Penyuwun kula sampun ngantos menika mangke Kurawa damel ribet. Ibaratipun sampun ngantos ingkang rayu para Kurawa menika mangke bebudhek banyu bening. Inggih, Kanjeng Koko Prabu. Besuti, Bapak Turna. Inggih. Kasiknya Dawa Paduka sinuwun. Bab perkawis menika mangke mugi-mugi kemawon ingkang rayu para Kurawa. Menika saged ngendikane dawuh pangandikanipun sinuwun Mandura adicuni sing ati-ati. Inggih, Kakang Durna. Inggih sinuwun badhe kula setaken dawuh Paduka Kanjeng sinuwun Koko Prabu kepareng kula mangser langkung rumiyin saking abdian para Paduka Kanjeng Koko Prabu. Prabu Duryudana kula wonten timbalan iki kadhawuh sinuwun wonten timbalan iki kadhawuh sinuwun Bubarna Parawadya ingkang gantung seba ingsun kundharaken saton tedya pamit lawan Kanjeng Ratu Herawati tumuli tumedhak menyang Jalatundha mumun endrani Yayi Prabu Sri Bathara Kresna lah dalah inggih sinuwun ngestaken dawuh Paduka kepareng ing ngabding patihan amit madhapasi lan semanten ugi kula sinuwun ya sing padha prayitna ngati-ati nggonmu bakal ngundurake kabeh para wadyabala.
iki tembange Sinom Yoyong. Sinom Nduk, iki Sinom Serat Kalatidha sing ngripta Raden Ngati Rangga Warsita pujangga kraton Surakarta Hadiningrat ngono. Wah, apik. Iya. Iki saya apik meneh. Iki bintang tamune ditokke. Iki Mas Gogon. Mas Gogon. Heeh. Iki Mas Gogon karo garwane ben metu kene, tak jaki omong-omong men saya gayeng, men saya regeng. Ayo. Buktikan merahmu, raih dan buktikanlah merahmu. Buktikan merahmu, Gudang Garam Merah. Jadilah bintang. Besok kan kamu mau menikah sama Iwan. Mungkin benar kata pepatah, cinta tidak harus memiliki. Aku akan cari Mira dan membawa dia ke pernikahan kita. Mira! Mira! Astagfirullahaladzim. Jadilah dai dan daiah TPI untuk kepentingan umat. Lengkapi semua persyaratannya. Pendaftaran untuk Semarang, Yogyakarta, dan Jawa Tengah 29 Juni hingga 6 Juli di tempat-tempat berikut ini. Audisi Kamis hingga Minggu 6 hingga 9 Juli di Hotel Patra Jasa, Jalan Sisingamangaraja, Candi Baru, Semarang. Dai-daiah cuma di TPI. Sajian khusus menyemarakan Piala Dunia. Dan yang ini, gol-gol ajaib Bin Konyol. Single produk dari Timlo. Urusan plesetan lagu, mereka memang kerjanya. Kalau main bola, bayangkan saja. Timlo, Goal Must Be Crazy. Setiap minggu jam 5:30 sore. Kita menang, musuhnya pulang. Nanti nggak sembuh-sembuh. KDI 3 Bintang 5. Dedi dari Medan, Wulan dari Palembang, Ina dari Makassar, Lola dari Cirebon, Eni dari Surabaya. Luar biasa, masing-masing akan diuji dengan 5 buah lagu untuk membuktikan siapa saja yang pantas menuju 4 besar. KDI 3 Bintang 5 disiarkan langsung Sabtu 1 Juli jam 6